Wah, iki sing bagian kora-kora. Sementara tim Begomania Sinoman, tapi bagian kora-kora iki. Cak Sum, Cak Beti. Mantap iki. Preisi imancinge. Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tim Begomania berangkat mancing welut. Ya, dhisik proses kate golek umpan. Sadurunge mancing. Iki sono wong telu sing loro mang wis budal disiki. Muga-muga sing loro mang oleh akeh. Iki nyusul iki. Bunandi arek sing loro mang. Engko disusul. Ya wis dilanjut meneh golong iku. Aja lali di subscribe, like and comment. Ditunggu. Ya, tim Begomania sudah sampai spot, tapi udan bolo. Wah, etan dhuwur sih kalau Geng. Yo. Semangat Mas udan bolo. Semangat aku tak ngiyup iko wis mulai kok. Munggah. Jinarko wis mulai rek. Oh, wis nyemplung e. Ya, iki sih nunggu udan rek. Nunggu udan. Judul ana. Nunggu udan bolo. Lah wis entek teko spot ngene wis dadakno udan wis gak apa-apa wis alon-alon. Iki mulai. Muga-muga oleh hasil iki, masih udan-udan. Kangkung-kangkungan bolo. Lumayan iki nih. Ya wis kok dilanjut meneh. Semangat ae Cak Rowet. Oke. Semangat. Yuk kok dilanjut bolo. Begomania mantap. Kangkung. Yuk. Gondol Pak June. Aduh, melintir ada loh, melintir jancok pati. Kak coba sih melintir iki. Anci. Melintir. Gede non pancingnya yo. Melintir. Anci melintir. Ya kok melintir. Tani udan ya. Kak. Banyu iki. Gede nek pancingnya rek. Jam degiat nek cilik mah kenek kon. Akeh jange rek. Cedok melintir ya, Anci ya. Gak mesti tapi. Yo iya. Ini gondol. Lu mangane pucuk itok lho. Aduh yuyu lang ya Anci. Yuyu mangkok melintir. Lah iya. Lho, lah iki lho. Paling anune Yo sore. sore. Lah kok yuyu rek. Cek mertu ae yune. Ayo terus. Tuh ya.
Iya lho niku sik nyemburi lho. Mungkin ini jangan noyot tok rek. Iya. Kumang melintir ya. Melintir. Berarti welut. Wong ketok terus serut nyer. Ayo yo titik nih copot lang. Iya. Waduh rek, loro telu gak munggah rek. Amela ulute wis. Kok wis dilanjut. Ulute. Ya kena bolo le siji bolo iku arek-arek udan-udan sik semangat ae. Lho cak sejuni kok ketoki kok lho. Hei. Yuk Pofet. Durung. Alhamdulillah oleh siji. Pelaris, udan-udan pelaris ndek kangkung. Sayang udan bolo, semangat tak Jun. Lho, setrek rek. Gak rumah ngoleh ndi wis gak apa wis. Lho, yo kelelek sampai kelelek ndek wanganan ah. ora ya. Kangkung. Oh, lumayan nih lho. Lebokno ndek kono he. Ya wis. Gak apa wis kok dian. Yo, bego mania mantap. Mantap, Bos. Mantap, hei. Mantap, Mak Nyus. Sakit lho rek engko rek lek gak ngiup. Oh. Beda. Strike pertama. Kudu kene. Yus. Loh, mlebu meneh. Waduh buntute sik ta, Bro. Buntute sik ta, Bro? Heeh. Buntute sik ya apa, Bet? Ya iku kedisikan kancinge kon. Kancinge. Gak gelem iki ya. Gak gelem iku kelaran. Buntute sik yang mlebu. Oke wis. Wis pateni sik buntute. Yo, assalamualaikum. Ya iki padha ae rek ngasu wis kudanan. Ya apa iki? Ekspektasi. Wis kae tolet telu wis udan. Pancene budale mang wis mendung peteng. Ya maling jagong di pondok iki wis. Oh, geble kabeh sing nekat-nekat itu geble. Boros bolo lho. Ya wis ngiyup ae wis gak apa jagongan. Ku lek ana dodol bakso celun geng. Dodol rawon liwat barang sapa ngerti. Bet bakso ah. Nek entani ser. Apa cilik-cilik lho, Pak. Gak robet nekat iki. Soale kancane wis oleh kabeh. Male udan-udan nekat iki wis. Bungakno gondol gak robet. Hei. Hei. Bet. Ah. Udan-udan. Wah, tutut bersek. Peteng. Malu apa, Bet? Malu jare Pak Guntur malu kayak teko wis diudani. Aduh. Kondang terang. Mancing diluk-diluk ndang terang. Sing strike polo iki spote kangkung iki. Ya Pak Geng iki. Coba tarik. Lumayan wis. Wis gak apa kayak tambah iku lho, spotting ini bolo. Anu Geng. Backno, Bang. Lumpuh Cak Robert iki. Percil ku oleh. Backno ah. Ora nang kono iki. Telak iki. Iki lho, iki lho. Aduh, oleh. Kuat rek. Kono rek. Ya. Waduh, wis. Wis.
Strike maneh bolo. Oh, iki alhamdulillah barengan bolo-bolo ya arek-arek iki lho. Kambingan arek-arek kambingan anjok kini. Bos. Yo iki strike. Aduh, bocor. Lah kok unyer. Munyer waduh mang di kono munyer. Sik, balen meneh. Ngunyeri. Akeh jange geng ya. Akeh. Itu dan wangel iki sampai cepok kaos. Soalnya jemek. Ush. Cek telak koyo mangko wis babas yo. Iya. Lah yo. Nandi bet aja larat ae. Rek ayo rek. Kene lho. Siapa? Akeh kene. Dikit mah. Ayo wis truk. Niki ndek jelo meneh. Anjali mari glek kon. Cilik iki paling. Kaya wekku mangan segah ta. Oh, kondone. Juwarno kan. Muncal pone. Nang kono lho, ilang. Hilang di kono. Sentekan rada sentekan. Santai ya, cek mancep yo. Iya. Cek narik. Mamu dile. Hah? Dulu. Loh, dijual mas Long? Dijual lagi. Oh, Lho langsung meneh. duh dikit lho pot. Sama cilik ah. Iki lho sing cilik. Sing cilik. Ya. Lah ya iku. Ini gede. Tumpang gang siji ngono lho. Cilik paling iki yo, kok sampean mau lho. Ya iku tak tinggal iku, gaya melintir. Kok ditahan tok yo. Gelem. Komenan rek, engko rek. Kon gak tau nang lembah tumpang ah? Lho kulone lembah tumpang gede-gede. Cobaan kok deloken. Bali. Yo Bego Mania. Lho oleh ini begumane. Yo YouTube MBEGO Bego Mania. Subscribe engko ambek komenan kurang opo. Wadah wis gak gelem rek. Wis kok dilanjut ae wis. Terang e. Itu tak arep. Oh, iku digondoli rek boloni kok. Waduh. Ya wis kok dilanjut, Bos. Semua iki ketemu bolo iki. Tekok bokor padha kak mancing welute. Bokor piye, Mas? Bokor kamu ngaji kene iki. Oleh wis gede-gede wong iki rek. Mantap iki. Oh, wonge mantap oleh gede-gede. Anune geger sawah. Sampean? To ndi? Oh, suro. Nah, iku. Jejer ambek sawah rumatan. Kok bulungan iki. Bolo-bolo teko bulungan wis oleh akeh. Oleh gede-gede. Ayo Pak Jun. Pak Jun durung oleh di kali. Wis kok dilanjut maneh muga-muga oleh. Lho, sono sing strike maneh Pak Geng terus sih. Lho, mantap. Kene sik golek leng rek. Nek, Bos. Sak triji-triji tapi akeh engko iki. Lho wis ora apa-apa, mantap iki wis ge tambah-tambahan. Bet yo pokon kok ngado ae. Kene lho. Oh, ini bolo. Wis kok dilanjut wis Pak Geng tok. Alhamdulillah oleh bolo. Oleh siji bolo, Cak Robet mang oleh. Lah iku Cak Robet. Kok Cak Jun.
Alhamdulillah oleh siji kait laris. Kira ono leng 100%. Nyembur nih tapi. Yo. Ganti gawe topi Pak Tani. Sole luru rek, awak urung oleh rek. Oleh ucul bolo. Iku isore iku ya leng wet. Iku lho. Sore anu ya. Kembangi lho. Iya. Tembusi paling. Oh, iki nyembur dah. Ini. Iya lho. Lah iki metu lagi. Yo, Iya kalem kudone. ndek lagi rek. Ya. Metu wet ono. Yo. Ini. Saiki rek. Coba iki ya. Api kok ae lho, kok badine lho. Ndi lagi yo? Loh nyembur no wet. Nyembur. Kurang pas iki. Wanda. Ngeslong. Mari ki truk mari on wet. Yo, Ngeslong-long marano. mang kulite munggah mang. Ndi rek. Ya ampun. Siapa paling tandur lagi? Gondol no wet. Burung. Lalep ngono. Gondol iku. Burung. Lha iku kok ngono. Burung kok. Ono iku rek. Ono iku rek. Tak ndure iku. Jangan rek. Iki lenge iki rek. Yo. Aduh sembur ngene kan gak gelem rek. Ini kok gelem iki? Ora gelem iki. Wis kok dilanjut bolon. Wis gelem iki. Poting ini bolo. Wis dilanjut maneh iku.